Assalamualaikum Bolo Mas, piye kabar sampean? Moga-moga dene iki kabar sampean apik, sehat. Tapi nek ora sehat, moga-moga sampean nang waras terus daya tandang lunas. Bolo Mas, dina iki wis duwe ide masak apa urung? Nek ora ide masakan, ayo masak bareng Mas. Terus sik duwe sego putih nang omah, tapi ora ndek lawuh sapa? Terus sego putih iki Bolo apik dimasak apa? Ayo dimasak nasi goreng cumi. Kaya apa keseruannya pokoknya ikuti terus ning Mas Channel Gobyos. Yang pertama Bolo, bahan-bahannya nasi putih. Terus iki cumi-cumine, tapi kanggo baby cumi Bolo utawa anakan cumi yo. Terus iki ono bawang brambang, lombok abang, lombok rawit biasa, terus iki bumbu penyedape. Iki kok dienggo lalape Bolo yo nganggo cambah. Aja lali minyak wijen karo raja rasane. Yang pertama Bolo, brambangnya ini dirajang ngono ae ya. Rajang. Brambangnya dirajang kabeh Bolo. Nek wis terus bawangnya Bolo, bawang putih. Iya padha dirajang cilik-cilik. Nek wis kabeh Bolo, langsung aja disorno ning piring Bolo ya. Terus ayo ngrajang lomboke. Pertama saya dirajang Bolo lomboke abang. Kayak ngene ya. Ini Bolo ya, lomboke abang dirajangi, terus disorno ning piringe iki mang. Terus kendan lombok rawit sing biasa Bolo, iya langsung dirajang nisan. Ini rajang iku kabeh Bolo ya pokokan. Wes bar dirajangi ya dielokno awar bature iki mang Bolo. Terus Bolo, nek wis bar dirajang kaya ngene iki mang kabeh, langsung ayo digongso bumbu-bumbune terus dimasak sego gorengnya. Langsungnya Bolo minyaknya disorno secukupe wae, digen sampai panas minyak iki. Lagi Bolo minyaknya wis panas, langsung aja sing pertama bawang brambangnya dicemplungno, terus diudak-udak, digen sampai alum terus ambune ya seger Bolo ya iki kudune. Kayak ngene. Lagi Bolo, nek wis alum terus ambune seger langsung ae lomboke dicemplungno, terus diudak-udak sampai rata Bolo. Nek wis kaya ngene, langsung ae Bolo yo baby cumine atau anakan cumi-cumi iki langsung dicemplungno misal. Terus diudak-udak dibeno sampai iki mateng Bolo yo. Baby cumine iki diaduk-aduk Bolo sesekali yo. Kayak ini digen sampai cumine iki bener-bener mateng. Nek wis koyo ngene iki Bolo ya, cumine metu banyune, langsung wae diekeki bumbu kaldu penyedape. Terus ana minyake iki Bolo ya, minyak saus tiram. Terus iki minyak wijen. Terus iki raja rasa. Wes. Terus diudek-udek Bolo ya nek wis ngene iki. Terus dienteni sampai banyune iki sat Bolo ya. Pokoke kudu bener-bener sat. Lah iki Bolo ya wis sat kaya ngene banyune, langsung wae segane dicemplungno Bolo. Langsung dibuburno kaya ngene. Terus diudek-udek Bolo. Ini Bolo ya, diudek-udek sampai nyampur Bolo ya. Nah kayak ini Bolo ya, pokoknya dicampurno sampai bener-bener nyampur kayak ini iki. Terus nyampur kayak ini iki, ayo diudek terus sampai segone iki bener-bener mateng. Terus ya bener-bener bumbune iki ngeresep sempurna ning jero segone Bolo.
Nah iki bola segone wis mateng. Langsung wae genine dipateni terus ayo dipangan bareng-bareng. Langsung bola kayak ngene, sornone piringe. Nasi goreng cumi ini ambune segere bolong. Sumpah geram nih. Lagi bolo sego gorengnya wis dadi, terus aja lali dikei cambah dienggo lalape. Wis dadi bolo, langsung ayo dieksekusi. Kayak biasanya bolos arunge mangan bismillahirrahmanirrahim. Iki mang tangane sebarijek ya bolo. Langsung ae. Mantap. Enak. Ini apa loh? Senja sore-sore kayak ini, matang lesu, terus manis sego gorengnya sego goreng cumi kan, wes mantap tenan. Pokokan bolo, sampean iki kudu ngelis nasi goreng cumi iki kudu masuk nih resep pilihan keluargane sampean. Soalnya apa? Bener-bener enak nasi goreng cumi iki. Lain daripada yang lain. Belok nih kalau aku makan bolong dong. Habis tak bersisa. Pokokan matur nuwun sampai ngikuti video yang mulai awal sampai akhir. Tetap aja lali like, comment, share, subscribe kenapa dan video Mas Channel lebih berkembang. Tetap sehat, tetap semangat, tetap ikut terus video Mas Channel. Mas Channel Kopios.